Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para putra, sugeng pepanggihan karo piwulang basa Jawa. Ing pepanggihan iki kanthi materi jinising tembung. Sadurunge kawiwitan, ayo tansah ndedonga muga katentreman karaharjan lan kabagaswarasan tansah cumanduk ing kowe kabeh sumrambah ing keluargamu. Saiki ayo kawiwitan. Para putra, ing pepanggihan iki aku arep ngandharake babagan jinising tembung manut wujud lan manut surasane. Sadurunge kawiwitan babagan piwulangan jinising tembung, karben pemahamanmu gamblang, aku arep nerangake babagan wanda tembung lan ukara dhisik. Sing sepisan wanda utawa suku kata utawa kecap utawa ucap. Dene tembung iku utawa kata kuwi gabungan saka wanda kang wis nduweni teges. Sing pungkasan ukara utawa kalimat iku gabungan saka tembung kang runtut lan nduweni teges komplit. Uga ing ukara kuwi ana ayane tembung utawa jabatan kalimat. Dene jabatan kalimat utawa ayane tembung ing basa Jawa iku ing antarane setunggal, jejer, kaping kalih wasesa, kaping 3 lisan, dene kaping sekawan katerangan. Saiki ngancik materi piwulang babagan jinising tembung. Jinising tembung ing materi iki dibedakake dadi loro, ingkang sepisan manut wujude, dene sing kaping kalih manut surasane. Saiki jinising tembung manut wujude iku ing antarane tembung wat, tembung lingga lan tembung andahan. Dene jinising tembung manut surasane ing antarane setunggal tembung aran, kaping kalih tembung kriya, kaping 3 tembung sifat, kaping sekawan tembung katrangan, kaping gasal tembung sesulih, kaping 6 tembung bilangan, kaping 7 tembung panggandeng, kaping 8 tembung ancer-ancer, kaping 9 tembung panyilah, dene kaping 10 ing pungkasan yaiku tembung panyeru. Ayo saiki diudari siji bangka siji. Sing sepisan babagan jinising tembung manut wujude dhisik. Jinising tembung manut wujude ing ngarep mau kaperang dadi 3 yaiku tembung wat, tembung lingga lan tembung andaran. Saiki diudari siji bangka siji. Sing sepisan tembung wat. Tembung wat iku tembung sak wanda utawa sak kecap wis duwe teges nanging durung cetha utawa durung gumathok. Tuladhane tembung wat, biur, plung, lung, biar, pet lan sapanunggalane. Dene jinising tembung manut wujude sing nomer 2 yaiku tembung lingga utawa kata dasar. Tembung lingga utawa kata dasar iku tembung kang isih asli utawa durung owah saka linggane utawa durung owah saka asale. Tuladhane pangan, tulis, jaluk, nangis, balang, sapu lan sapanunggalane. Dene jinising tembung manut wujude sing nomer 3 yaiku tembung andahan utawa kata jadian. Tembung andahan utawa kata jadian iku tembung kang wis owah saka linggane utawa saka asale utawa wis ora asli meneh. Dene ngowahi tembung lingga dadi tembung andahan iku jenenge rimbak. Carane ngrimbak kanthi nambahi wuwuhan. Wuwuhan iku ing antarane ater-ater, seselan lan panambang. Tuladha tembung andahan ing antarane mangan, nulis, nangis, mbalang, nyapu lan sapanunggalane. Para putra,
babagan jinising tembung manut wujude wis kaandharake. Ing antarane mau tembung what, tembung linggo lan tembung andhan. Saiki ngancik jinising tembung manut surasane. Jinising tembung manut surasane ing ngarep mau wis kaandharake, saiki diudari siji mbaka siji. Sing sepisan yaiku tembung aran utawa kata benda. Tembung aran utawa kata benda iku tembung kang mratelakake jenenge barang utawa apa wae kang dianggep barang. Tuladhane watu, gunung, meja, kursi lan sapanunggalane. Dene jinising tembung manut surasane sing nomer 2 yaiku tembung kriya utawa kata kerja. Tembung kriya utawa kata kerja iku tembung kang mratelakake solah bawa utawa tandang gawe. Tuladhane gambar, nulis, maca, nyapu lan sapanunggalane. Jinising tembung manut surasane sing nomer 3 yaiku tembung sifat utawa kata sifat. Tembung sifat utawa kata sifat iku tembung kang bisa mratelakake kahanan utawa watak sawijining bab. Dadi tembung sifat dibedakake dadi loro. Sing sepisan tembung kang mratelakake watak, tuladhane util, jahil lan sapanunggalane. Dene sing nomer 2 tembung kang mratelakake kahanan, tuladhane sugih, mulya, bejo, cilaka lan sapanunggalane. Sabanjure jinising tembung manut surasane sing nomer 4 yaiku tembung katerangan utawa kata keterangan. Tembung katerangan utawa kata keterangan iku tembung kang aweh keterangan marang tembung liya. Tuladha arep, durung, lagi, isih, kadang, uga lan sapanunggalane. Jinising tembung manut surasane sing angka 5 yaiku tembung sesulih. Dene tembung sesulih iku tembung kang digunakake minangka sesulih wong, barang utawa apa wae kang dianggep barang. Dene tembung sesulih dhewe iku dibedakake dadi pirang-pirang jenis. Ing antarane setunggal tembung sesulih purusa, tuladha kula, kawula, sampeyan. Jinising tembung sesulih sing angka 2 yaiku sesulih pandarbe, tuladhane ku, mu, e. Jinising tembung sesulih sing angka 3 yaiku tembung sesulih pitakon, tuladhane apa, sapa, yogine lan sapanunggalane. Dene jinising tembung sesulih sing pungkasan yaiku tembung sesulih panyilah, tuladhane sing, kang, ingkang lan sapanunggalane. Para putra, saiki ngancik jinising tembung manut surasane sing nomer 6 yaiku tembung wilangan utawa kata bilangan. Tembung bilangan utawa kata bilangan iku tembung kang mratelakake jumlah utawa cacah. Dene jinising tembung wilangan iku kapérang dadi 3. Setunggal tembung wilangan pokok utawa babon, tuladhane 1, 2, 3, 4 lan sapanunggalane. Dene jinising tembung wilangan sing angka 2 yaiku tembung wilangan susun, tuladhane kapisan, kapindho, katelu lan sapanunggalane. Sabanjure putra-putraku, jinising tembung wilangan sing nomer 3 yaiku tembung wilangan pecahan, tuladhane seprapat, setengah, saprotelon lan sapanunggalane. Para putra, ngancik jinising tembung manut surasane sing nomer 7 yaiku tembung panggandeng utawa
kata penghubung. Tembung panggandeng utawa kata penghubung iku tembung kang gunane kanggo gandeng ukara siji marang ukara liyane utawa tembung siji lan tembung liyane ing sawijining frasa. Tuladha tembung panggandeng ing antarane sawise, nalika, supaya, karben, terus, lajeng, banjur lan sapanunggalane. Sabanjure para putra, jinising tembung manut surasane sing angka 8 yaiku tembung ancer-ancer. Tembung ancer-ancer iku pigunane kanggo ngancer-anceri papan utawa ngancer-anceri tembung aran. Tuladhane menyang, saka, kanggo, amrih, katur, minangka lan sapanunggalane. Dene jinising tembung manut surasane sing nomer 9 yaiku tembung panyilah. Tembung panyilah iku tembung kang dienggo nyilahake patrap barang utawa sawijining bab. Tuladha tembung panyilah si, sang, sri, para, kang lan sapanunggalane. Dene jinising tembung manut surasane sing pungkasan yaiku tembung panyeru. Tembung panyeru iku tembung kang nggambarake wedharing rasa pangrasa. Tuladha o, lo, huh, hore, la lan sapanunggalane. Para putra, paripurna piwulangan jinising tembung ing pepanggihan iki. Sadurunge dipungkasi, ayo dieling-eling meneh babagan jinising tembung ing ngarep mau. Dene jinising tembung mau dibedakake dadi manut wujude lan manut surasane. Jinising tembung manut wujude ing antarane tembung wot, tembung lingga lan tembung andahan. Dene jinising tembung manut surasane ing antarane tembung aran, tembung kriya, tembung sifat, tembung katrangan, tembung sesulih, tembung wilangan, tembung panggandeng, tembung ancer-ancer, tembung panyilah lan sing pungkasan, tembung panyeru. Ayo tetep semangat anggonmu sinau, muga-muga piwulangan dina iki migunani tumrap kowe kabeh. Cukup semene, wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.